Digang kembali bareng-bareng Sri ACCS. Multimedia Pena Audio. Iya Diga yang lagi yo asik. Yen kowe celuk lebih mending aku tak ngalih. Yen kowe wis duwe wong liya gek ndang ngomong. Ayo deh. Apa nyangka tresnanmu. Yen kowe celuk lebih mending aku tak ngalih. Yen wis mati rasa gek ndang ngomong. Ojo banduri karo selendangmu. Sikap Selendang biru sing ono ning pundakku luntur tanpa warna bekas ring kopiku. Selendang biru sing ono ning pundakku ilang rakatan balik ning atiku ilang karena so tresnaku. Yo goyang lagi asik yen kowe njaluk letih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa kendang ngomong. Aku sing nyangka ketresnamu. Yo yen kowe njaluk lebih mending aku tak ngalih. Yen kowe wis duwe wong liya gek ndang